Duh Nini garwaku wong ayu dhewe sak Kabupaten Wonogiri Nini. Iki lho asiling pakaryanku sak wulan luput sok glogok tanpa nono ya Nini. Ora ana sing tak singit-singitake lan ora ana sing tak delik-delikake. Kacara Kudara guna kaya kacang kawak jagung kawak sing adoh dadi sedulur sing cedhak awet dadi sanak. Awit nggih nyemahargya temanten wonten ing ari piniji. Mugi ing benjangipun temanten sekalian saged anglenggahi gesangkan kepenak. Allahumma amin. Paribasane nadyan tono cuku watu yen nandur pari iso lemu-lemu. Allahumma rakitan ning ora-ora yen nandur bonggol tela muga-muga isine dawa-dawa kaya telane Pak Kami tuwa. Allahumma amin. Limah ya dahar walimah. Temanten sekalian dahar sekul jenar ya dahar sekul punar. Sekul punar makaten juga ngendikaning para lebda jemukaken. Sing dijemukne mantene sekalian. Sing dijemukne kadang besan, sing dijemukne para rawuh sedaya, sing dijemukne penyanyine, sing dijemukne paraga maharajane ya. Nah, di sini ora ya Mas. Mas gitu. Minangka umat muslim lamun badhe dahar dipun dongani langkung rumiyin. Ngaten nggih. Donganipun dipun wakilke MC-ne. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ra sami-sami handarbeni majib murungkepi mulat sari rohang rasa wani. Cara jaman samangke berat sama dipikul, ringan sama diji. Raos pahit getir manising bebrayan kedah dipun sangga dipun raosaken kesaningan. Pramila monggo pameniting dahar klimah temanten sekalian sami kunjuk rujak degan. Monggo. Awit ngendikanipun para yai, para simbah-simbah rumiyin sinten ingkang ngunjuk rujak degan. Pasuryane katon sumringah. Makaten ugi temanten ugi kanthi nunjuk rujak degan makaten pasuryane katon sumringah saengga Gusti Kang Mirah tansah nglunturaken berkah ingkang lumintu lan rumentah nglunturaken berkah awujud putra-putri ingkang salih utawi ingkang salehah. Allahumma ingkang sajuga winastanan rujak degan cengkir gading cengkir werdinipun temanten sekalian kus kudu wani kencene pikir. Engkang sedaya winastanan rujak degan kambel ijo, degane kambel ijo, bejane sing wis kagungan bojo. Aling munjuk kok dhewe-dhewe ngono karo balapan. Awet ngendikanipun Pak Sukar, kok nek dhisik telase dhisik sing putri sesuk mantene kampung kalah. Mboten nggih kok nggih. Wonten ngono sedaya sareng telasipun. Menika ateges sami-sami siyoga bangun bali wisma. Allahumma amin. Diketap ngantos telas e. Saestu. Rawuh kanggo mahutri ingkang sadu kali gomordaning akrami. Paripurna perhubungan mangkaten biyoge nyemangun bali wisma temanten sekalian. Mugi tansah manggih keluarga kang tentrem, keluarga ingkang ayem mulya salamiya. Kepareng minta nugraning donga pangestu Ibu Dalasan Kanjeng Rama. Ila-ila jaring agina kirang prayoga lamunta temanten sekalian pinaraksangan daping pepodo ngasta pusaka. Pinaraksangan daping pepodo temanten sekalian ora kena ngandelke kulit, ora kena adigang adigung adiguna. Pramila dimanten panjenengan Bapak Sugeng kasuwun kersa ngelola suwanginipun temanten kakung. Risang temanten kakung hanganti ingkang garwa umarak sowan ing pepadaning Ibu Dalasan Kanjeng Rama. Sakala emut do inguni nalika kalairake ing jagat padang. Ibu, duh Kanjeng Ibu cimet pepundhen kawula. Paten sowan sekalian Ibu. Sepinten
kalepatanipun Fatin dumateng Kanjeng Ibu mugi diatur mangangsami Ibu. Fatin nyuwun tambah donga pangestu Ibu. Iya nggih. Kuwi sendal mayang penggalih Kanjeng Ibu nggih. Sugeng pangabekti musung ora liwat pangestune Kanjeng Ibu Tampanono ya nggih. Ora kono enggal ngabdi antara kunjuk Kanjeng Rama. Rama Paten sowan sekalian Rama. Sepinten kalepatanipun Paten kalian inggih Rama. Tur pangapunten mugi diatur pangaksami nggih Rama. Tur tambah donga pangestu Rama. Ya nggih. Kaya kinarja penggalih Kanjeng Rama nggih. Nggih. Kaya sinenggal wayang penggalih Kanjeng Rama kuwi ya. Dipeluk. Sugeng pangabekti musuh Rama ya nggih liwat pangestune Kanjeng Rama utapan. Atur kuning panuwun Rama. Iya ya nggih. Mara-mara kiyane gelo Nabian Tara ing padane Kanjeng Rama lan Ibumu dalem keprabon nyami ya nggih. Rama iswaken jawuh iki. Duga kira kudu mbok kruwun senite kudu Kemanten sekalian mandala wasilan dalam keprabon Prasimantara. Ya pinarak sangandhap ing pepondo Rama Ibu dalam keprabon ngawi. Singgara sungkem mari kelu yayah konjem jroning Bantala. Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Roy sowan duh Kanjeng Ibu. Roy sowan kinantenan dosa kalepatan duh Kanjeng Ibu. Pramila seminten kalepatanipun Roy mugi diagung pangangsami. Nyuwun tambahi donga pangestu inggih Ibu. Nggih. Bebasan kaya lagi wingi sore yo nggih nggon kumidhek-idhek kula menang indok kewere-kewere seneng sira nggih. Jebul jeneng sira wis yoga. Manggen ing alamat nggih. Sungkem pangabekti sungkem pangestune Kanjeng Ibu Tampanono ya nggih. Mara-mara ya ora ngabdi antara kunjuk Pak Lek kuwi ya nggih. Pak Lek. Pak Lek. Panjenengan minangka sulih sariral madung Kanjeng Rama Pak Lek. Roy sowan Pak Lek. Nuwun tambahi donga pangestu nggih Pak Lek. Iya nggih. Kaya dinarja penggalih Pak Lek nggih. Ora kae nggih sawanten Kanjeng Ramamu ingkang pinarak wonten ing alam barzah. Muga-muga gembira jroning pardaya ya nggih. Awit mersani jeneng sira wis yoga mangun dalem wis mong. Iya ya sungkem pangabekti sungkem. Raliwat pangestu Pak Lek Tampanono ya kula. Lunda Seraharjo ning Sabdikala. Anggenya teman-teman sekalian ngabdi antara ing padaning Ibu dalasan Kanjeng Rama. Pak negeri sing kakung aja nganti kleru sesuk yen pengen putramu mijil kakung limapane.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yun, yaripun para bini sepuh, para sepuh ingkang dhateng pundi, para among karsa kanggo putri ingkang sadaya kinurmatan, langkung-langkung panjenenganipun Bapak Wardiyo Ibu Fauziah dalah pangunjung yang bijil saking Teladan Ngawi, Jawa Timur. Naturaken wilujeng siang, wilujeng pinanggih Campursari Maharaja saking Teken Jambeng Donoraja. Keparingipun saking Bapak Sukar Ibu Sularni, kula sakadang kadhawanipun panjenengan yak sumiring swasana mugi-mugi pangajeng dadosaken menawi pendhawi. Ingkang sinepuan dening Bapak Samidi wondene Campursari Maharaja salebete swasana bicara pamuritan gambar pinilih nika badhe nyuwaraken jangkep kadang Widawati dalah penyanyi jaler wonten Nur Adista Campursari Maharaja. Jawipun saking Pak Sukari Ibu Sulati deripun lantas piturus putra pawestri kusunganing Ayu Roro Fatinul Hidayah sarjana teknik kaliyan Bagus Muhammad Bakroy Solikin sarjana teknik. Angka kali Widawati saking Maharaja Campursari wonten Ira Andriana. Bali Maharaja Campursari saking Donoraja. Angka 3 wonten Kiki Lamdri. Titisanipun Gigi Gembok Setrum Matar Kormatan Pramulati minangka Pramu badhe disediakaken daripun Bapak Sukari Ibu Sularni monggo unjukan dalah cara pangiring karhapono kanthi eca-eca kadang pisan katampi Maharaja Campursari All Artis.
Raden atur pambuka saking Sang Maharaja Campursari injil saking Peteng Semeng Donorojo Raden. Pak Sukar kula ngajiaken dawuh panjenengan nggih dawuhi supados nyugata sakadhing pangumbyong saking Leladan Bumur Gelung Paron Kabupaten Ngawi. Ngaten monggo dipun rohati daharan nyamikan maupun dinujukan kula kadhawan saking Pak Sukar sing ngendikane Mas Ridwan mau wah gagah kayaknya kocak banget ya Pak ya sing di rumah ya. Nggih luar biasa. Ning nyatane najan kayine penuh dengan humoris, putrane ya kagungan gelar sarjana teknik. Fatin Nur Hidayah kalian Mas Muhammad Bahroini Solihin juga sarjana teknik. Luar biasa. Pripun Nak? Oke. Oke, yo Mbak Nur Adista, Jawa Pak Slamet Kadang Pambioro, Lumantar, Happy Meeting, Kansari Pacitan, Campursari Maraja, Seman Malih, yo Nur Adista, saking keluarga pisan, Bokai Badiri Beswaku, terus semangatnya, Bati Kersakan Ngapur, Pulau Semangat, Jawa Hipun Purwokerto, Bapak Ibu. Wilujeng siang ugi, oke dong. Ya betul. Sama nikah sowan wonten dalamipun Pak Sukar Bu Sularni. Pak Sukar Ibu Sularni. Mriko teladan silung suci Pracimantara. Pracimantara, nggih. Tasih kalebet teladan Pracimantara. Menika derek ndedonga kagem Mbak Fatin dan Mas Roy. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah ugi warahmah. Enggal-enggal pikantuk putra-putri ingkang saleh lan salehah. Amin. Nggih. Amin. Iki jenenge wis judul Wis judul. Antap Ngawi pikantuk Pracimantara. Ngawi Coba waspada antarane Bularni karo Bu Fauziah lak yaine meh padha. Sama. Mau ya Pak Sukar. Seperti kakak beradik. Iki wonten pamundutan lelagon saking Pondok Degan ngarsake Putra Nuswantara. Sing itu tadi yang Kidul. Iya. Saking Pondok Degan ya. Saking Pondok Degan. Saking Pondok Degan ngarsake Putra Nuswantara. Ngomong mriku astunipun pribadipun dateng kadang pisan Pangguru biyen. Namung kadang pisan katon den sami sekecong rahapi sugata saking kadang Pramuladi. Awake dhewe ngaturke pambulkane saka Pondok Degan. Kulon kono kuwi lho, Wis. Iya. Enek diule, enek BCA-ne, sambel bawang. Sambel bawang. Luar biasa, Bu. Oseng teri. Oseng teri. Iya. Dibawani berarti iki. Anakku sing bagus dhewe besok pintar sekolah yang bisa nyambut gawe kudu mlaku saben sik sak jawane cak jawine resepsi. Apa lagu iki yo dayane kanggo pengantin sari. Pengantin sari nggih, Mbak Fatin dan Mas Roy. Ayem tentrem lestarikan SD sebagai kancino. Yo, Pak Nur Adista.
to padahal dadi ngoni kok yo goryah yo wae lho kan Nah, padahal. cuma ya ini kan gak itu loh. Oh nyegai to. Kita kira kene sambat to, Mas. Sambat kok sambat ini rumus kok anu. Senggaane karo buri beda kok. Bedane iki kan sambat. Bedane karo Yo, sambat meneh bedane manten, Pak. sambat nganten. Lah sambat ngaten pripun? Beda karo sambate awake dhewe. Lah nek sambat Nek sambate manten ngrasake nek kepenak ora nek maneh. Ngono kok iku ngrasane nek wayah kepenak. Gero-gero. rumah saku nek kepenake malah meneng wae lho, Pak. Ya ora. Makane nek sambat wayah kepenak. Iku nek Pak Sukar nek mantene niku sambat boten sah dipun pirsani niku ngrasake kepenak. Kok gek ditekoni. Dene cah kowe iki. Itu nek sambate kaya Mbak iki. Ning antarane Pak Selamat karo Pak Sukar wis kaya gini. Besti. Arep endi kok apa wae nek gaya. Wis luas anake. Ngaten Mas. Minggu bau izin. Nggih. Ngendikan boleh enggak kalau ngidul. Ah, monggo. Sing penting aja liwat ngarep polsek iki nek aturanane udut liwat ngarep polsek dicekel. Ora dicerita ya nyake bapak. Terus ora sampeyan wae to. Anu iki Mas ngono. Pripun? Antene gitu yo ngelak banget iki. Gitu. Bisa aku aja teh. Nggih, mau pas ujung sesarengan kok dialapan. Diombe dhewe-dhewe lho. Iya. Monggo. Maharaja lho kompake. Sesepuhe Pak Samidi. Lah nggih. Oh cemeng. Cemeng wireng ya. Cemeng ireng Donoraja Pacitan. Pacitan. Iki sesepuhipun ingkang niki kan. Pundi? Nepeng ngasta saron. Saron nggih. Sarone dimadosake perunggu. Perunggu Bali. Perunggu Bali. Bali iki ono kuwi. Oh ya Mas. Thank you.